Ugi sholawat salam katur kunjuk dhateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng sapaatipun benjang yaumul qiyamah. Amin. Dumateng sedherek kula sedaya kula minangkani pamudhutipun Mas Haryanto. Nggih. Nggih. Ing mriki kula badhe minangkani pamudhutipun dalu menika kula dipun kersakaken nggih menika nebus sekar macawarna cangkoke daya kesuma kayu klepu Dewandaru cengkir gading kendhit itu sadak lawe ing mriki mugia Bapak Haryanto anggenipun badhe manggihaken putra putri ugi badhe ngijabaken putrinipun ing winjang tabuh sanga nggih. Tabuh pinten? Tabuh dosa. Mugia mangke